kalajengaken penyerahan cempolo saking panjenenganipun Ketua IKG panjenenganipun DRS Edi Sukiman MM. Sagung pelenggahan sedayanipun para Srena Budaya mekaten menggah lampahing serah panampining ringgit. Kasuwun Bapak Ibu lenggah.
Nakal. Hei! Ha! Ha! Ha!
Barat Mawalindo bumi gonjing kumauduk kuntur ketuk Lumembah penyu kang kumambang Gonjang ganjing lumembah banyu kang kumambang aneng mungging samudra latala reca manis jatring alam ingsun tinuding jagat Yayi Hamsa lan sira Yayi Dimbaka aja kaget keparat sira tak awe ana ing ngersaning pun Kakang ana ing Kedaton Negara Giribajra ya negara ing Magadha kene Yayi Hamsa lan Yayi Dimbaka munamit masang Kalimantabi tinebena nglodoni dumawahing nawang tuwang Kanjeng Sinuwun Prabu Jarasandha pareng paduka ngawe dumateng ingkang abdi pun Hamsa kepareng kula cemadhong dawuh sinuwun ingkang abdi pun Dimbaka kepareng kula cemadhong dawuh nampi dawuh timbalan paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Jarasandha mangertiya Yayi wektu dina iki panjenengan ingsun nyumurupi kaelokaning negara ing Magadha kahanan negara ing Giribajra iki katon bungahake katon nyenengake katitik kae sawangen ana ing Kedaton Negara Giribajra kae ketok brana picis bondo donya seprapat jagat sing ora iso diitung cacahe ora iso diitung sepira akahe kuwi saiki dadi darmaning Prabu Jarasandha kabeh ora liya kabeh iki mau mung merga saka nggonku manembah ana ngersaning dewaning Ngangkara ya kuwi panjenengane Sang Hyang Waladra mula kang saka kuwi aku arep syukuran aku arep maturke pamuji syukurku ana ngersaning dewaning Ngangkara srana wektu dina iki aku bakal nganakake sesaji sing winastan saji rudra mekaten sinuwun ya wondene syarat sesaji rudra kuwi mau panjenengan ingsun yen to miturut sasmita lumantar pasumenan sing wis tak tampa aku kudu mbekakak ratu 100 cacahe panjenengan kedah mbekakak Nalindra 100 cacahipun ya waduh menapa ing sak mangke mboten badhe nyilakani dumateng Nalindra menika kula wau sik lire piye kok kowe matur kaya ngono ki lire piye nuwun sewu sinuwun ratu-ratu menika kula mboten nggadahi dosa teko panjenengan tega badhe mbekakak Nalindra menika kula wau wis sing baku kowe mung manut dawuh panjenengan ingsun sok sapa sing ora manut kelawan Prabu Jarasandha wektu dina iki uga bakal tak tambani panghukuman ya kuwi wujud hukum pati waduh menangkaten kula namung sendika ndherek dawuh paduka Sang Sinuwun Prabu Jarasandha ing Magadha ya marata kaki wektu dina iki tak kanteni Nawala jroning Nawala iki ana tulisan utawa ana surasaning Nawala ratu ngendi wae sing kudu mbok bedah negarane ratu ngendi wae sing kudu mbok rangket lan negara ngendi wae sing ing sak mengko bakal dadi bekakahe Prabu Jarasandha nggih ngestaken dawuh menengaken kepareng Nawala kula suwun lan sak mangke kula badhe bidal tumuju wonten negari ingkang sampun paduka samaptakaken ya aja ngasih keri kowe nganti wadyabala sacukupe wadyabala sacukupe saka negara Magadha dikandhi kabeh digelar barise tumuju ning negara mbuh kuwi ngetutke Hamsa mbuh kuwi ngetutke Dimbaka wis tak dawuh mara tampanen Nawala sing arep tak blengket ratune Yayi Hamsa genjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang sangalis risang mawe gandrung ora to diaki Nawala iki tampanen kowe budhal dhisik
kowe budhal dhisik wis taken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan sinuwun ya langening kalanjuan agra pandan muncar kinon lir kekonang surem sorote tan padang Sang Rukyono Pate undanging Purwadapala samya saweka umyong swaraning pendeberi kupar kurang lawan posor tambur yang suling pepandan talutan bandera mewah kakondro mawarna warna pindha jaladian asri kawuryan greg-greg swaraning kutha waning rek magala anyala gandera ana bekarku milar kusuma tali dahat mulat sancota cincing pangreng turangga kutha westan kasamaran kabeh kena purba mungcir yaksa teman urut saking pananggilan kolong kekolongan bubar kang samyoni ngalih
winarti den sawung sekar maca opat mastawa sarasane widadaning kasampun
rarajikaning rasa kulinakna kang satuhu sumawana pralabdana lho jagat pangestu karo wayah Bathara jagat nuwun sewu menika mboten mangling kados dene Sang Raden Hamsa Senopati Negaring Magoda. Kula nuwun sinuwun. Sumangga Raden wonten wigatos menapa rawuh wonten negari Lesanpura. Kepareng kula badhe matur wonten ngersanipun Sang Sinuwun Prabu Setyajid ing Lesanpura. Mugi dados ning kawuningan bilih dinten sakmangke. Ratu Gusti kula inggih menika pun Sinuwun Prabu Jarasandha kepareng badhe ngaturi rawuh dumateng panjenengan. Lho. Kula kinen sowan wonten Praja Negaring Magoda. Wonten wigatos menapa? Bab wigatosipun menapa ingkang baken paduka kula suwun. Paduka Sang Sinuwun Prabu Setyajid kawula suwun supados tumuju enggal-enggala sowan wonten Praja Negaring Magoda inggih negari inggih Bojro. Pumekaten Raden. Inggih ngestaken dawuh. Menawi mekaten kula namung sendika ndherek dawuh paduka Sang Raden Hamsa. Inggih. Nanging kula nuwun sewu. Wekdal menika kawit kala enjang ingkang ngabdi pun Prabu Setyajid menika dereng nglampahi siram. Mila saking mekaten kula nyuwun wekdalipun sekedhap kula aturi angentosi menika para wadyabala saking negari Giri Bojro, para kawula ing saking negaring Magoda kula aturi nengga sekedhap ingkang abdipun Setyajid badhe siram. Nuwun sewu sinuwun. Langkung saenipun menawi paduka boten sah siram kemawon. Lho mengke riyin. Kula menika badhe sowan Nalendra Agung teka kula boten alampah siram kula mboten resik mboten suci dumateng jiwa raga kula lingsem menawi dipun priksani tiyang kathah. Nuwun sewu. Sing baku panjenengan kedah nderek lan ingkang abdi pun Prabu Hamsa. Inggih ingkang abdi pun Raden Hamsa. Menawi dinten sak menika jengandika mboten kersa mboten kestu rawuh dinten sak menika uga wekdal menika uga wonten negari ing Magoda dinten sak mangke badhe kula rudha paripeksa. Inggih Raden kula menika purun sowan wonten negaring Magoda. Nanging kula nuwun sewu wekdal menika kula tak sowan utawi kula badhe siram rumiyin bela-dalah mangkot. Ya ora dadi ngopo Prabu Setyajid yen to kowe arep siram kono. Menawi panjenengan badhe siram kula aturi siram enggal-enggala. Nanging ngantos gang kedheping paningal kula ngentosi jengandika dereng pura anggenipun siram. Paripaksa kula kedah ngrudha paripaksa kalian panjenengan. Inggih ngestaken dawuh. Kadoro kasan Sang Prabu Setyajid ingkang nedya alampah siram nalika semanten mlampah jumangkah wonten ing Jawi sak jawining kedaton negaring Lesanpura sampun samapta sangya para wadyabala miwah prajurit nalika semanten niat atining Sang Hamsa ingkang badhe ngrangket dumateng Sang Prabu Setyajid sigra tanggap salah satunggaling prajurit anglepasaken jemparing ngengingi raganing Sang Prabu Setyajid dawah ulumpruk den rangket kuwandaning Sang Prabu Setyajid kula. Ayo
Nuwun sewu kisanak panjenengan sinten nepangaken kula rayi dalem nalindring magoda pun Prabu Jarasandha kula pun Dimbaka panjenengan Raden Dimbaka dasar kula nyata nuwun sewu wekdal menika kula nembe piyambakan kula lenggah wonten ing Paningrat negari ing Kumbina teka jengandika Raden Dimbaka merpeke kelawan ingkang abdipun Bismaka Raden nuwun sewu dinten sakmenika panjenengan kedah rawuh wonten negari Magoda wekdal sakmenika uga lho wigatosipun menapa wigatosipun inggih menika Ratu Gusti kula Sang Prabu Jarasandha badhe ngawontenaken suka parisuka wonten mriku badhe nanggap dangdut wonten mriku badhe nanggap jathilan sedaya nalindra wonten ing tanah Jawa dipun aturi rawuh wonten negari Magoda nggih negari Giripajara. Oh mekaten Raden. Kula saking menika jengandika Sang Sinuwun Prabu Bismaka kula aturi tata-tata samapta ing gati sawega ing diri. Wekdal menika kula kanthi sareng kaliyan wadyabala saking negari Magoda. Lho nuwun sewu. Limrahipun lan saenipun kula sareng kaliyan wadyabala kula saking negari Kumbina mboten sah. Mboten sah saenipun panjenengan nderek kemawon kaliyan ingkang abdi pun Dimbaka wekdal sakmenika kedah rawuh ngrawuhi pahargyan agung kang mapan wonten negari Magoda. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang sangalis risang maweh gandrung Wela tala jagat Dewa Bathara. Inggih Raden Dimbaka menengaken kula namung nderek dumateng kersa panjenengan Raden Dimbaka. Nanging kula nuwun sewu kula tak badhe nyuwun wekdalipun sekedhap sampun to, sampun. Menawi panjenengan badhe nyuwun pamit dumateng garwa putra mboten sah nyuwun pamit. Mengke rak madosi piyambak. Oh ngaten nggih. Nggih menawi ngaten kula namung sendika ndherek dawuh paduka Sang Raden Dimbaka monggo kula dherekaken. Yat langening kalanjana klar wonten muncar. Dumugining sedasa nalindra sampun den rangket dening Sang Prabu Hamsa miwah Sang Dimbaka. Nalika semanten dangu sansaraning dangu nalindra ingkang den rangket dening Sang Hamsa miwah Sang Dimbaka ngantos dumugi cacah 97 ngaraos sahenipun mangertosi bilih nalindra taksih kirang 3 kinarya jangkeping bekakak Sajiwala Rudra. Nalika semanten Sang Prabu Hamsa mlajar wonten negari ing Amarta.
Sritina ning pasewakan busana maneka warna kondo Nujwengari Satsuka Srinata Sumewa Lenggah dan Naradanta ing sitinggil binatara ngadhep Prabunggawa ing ngajap prakenya
keping pasewakan Tintrim kang sumewa Nurgumaraning Rat Pramudita sinapu ing kandhingan ulun arbuka piwaraning kandha kinopit langening budaya luhur mredadya tepu palupi marsudi tetep ing dharma ngreh kautaman purwakaning kandha ninarik nututing basa dungo puranga musarasa yen narasaya karaos mula jarwa rasa wani nguruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma milakaca jawe wusul kapcai carita lu bejo wis gemelar jroning pagliran yaiku sejati amriksani pagelaran inggit purwa Surya Candra Darum yang Kartika wis kinur putra teng kawasa sahari ratri angin tribawana perwatek Indosina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi marsi windu kang sarta abad tetunglan mangkar temangkar kusini rambut kaya jauh panteng kerembyah dada padhang kutu-kutu walang katogo burono nom yang buroto ya dadu branantan bumi calan padang terwangan sinari sang jiwang retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat monggo ing jagat metantu mungup-mungup monggo ing kalinganmu gerabang perkaka lamun kae saya hadilan dilata bumi saya dangu sumuruk sang jiwang araka katon semblak kanan kiri ngabang ismu jenar kapur bawan sinari sang jiwang basanta tanem tukaton ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kinemulan gendanu kasiling mabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tantawis dangu soleh kawula tasih dene rasa ngupaya buka karep tegal sawahe anglo sur tanah bedoti sambi sendonan sesindenan mikul karo kundi anggiring raja kayane sawane ana pirembagan sama ruwange matenggan kepala wijeng kang ngrembui kegodhongane ambe kowe nganti kaya manglung-manglung betane polo kapendhem polo kesimpar polo gemantung sadotanku jiwa sinawit kulan kemawe sasaning diri ingon-ingon raja kaya dewen sangsaya ngrembaka lamun siang aglar ing mangunan lamun wanci sarep surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinanjing malang labet tebih saking Dundadusana Tuti sampun samya sayek saeka kabdi akar uring nusa bangsa tuwin negari ing Ngamarta ya negari Indraprastha ya negari Cintakapura ya praja negari Batara Kawarsa kenging binasake negari ing Ngamarta laku semana lagi mancik marang jaman kucana panjang kunjung pasir pamukira jinawi kemari pakarta tata harjo dasar guru kang gedhe bori padang jagat tidur kungsi turut wado kuncarane turut kasusuning manca praja lah sinten wau ingkang ngasta pusarane ngadil bangsa negari ing Ngamarta menangiro den ucapna dosa namaning Sang Nata dosa arane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Darmakusuma ya Sang Prabu Puntadewa ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwijakangka
Sang Prabu Yudhistira. Nalendra pakuning bumi ingkang anggung njejekaken kautaman wisa juga lenggah madaning dampar kencana ora mantra-mantra sipating ubana yaya Sang Hyang Bathara Darma Ngejawantah binayang bayang sang jaring pura absari apsara kawis tinggal panggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil wacare keprabon katingal pisawanipun Sang Hyang Anung tetungguling praja negari Ngastina utawi negari Ngamarta miwah sang jaring para kadang ingkang sampun ketinggal kagelang bergagaya yang prayit nanggewu nenggih menika warnanira kadang nata satring Jodipati kinunggul pawenang nenggih Sang Raden Arya Werkudara ya Sang Raden Bimasena ya Raden Bratasena ya Sang Raden Wijasena ya Kusuma Yuda Kusuma Dilogo ya Sang Gandra Wastratmaja ya Sang Jagal Bilawa Sadra gagah pitusa godheng wong simbar jaja tata kasirungan kasekten luwi bawasan binatang mental dina lumentar turumba benggong sinuduh putung rodatan mukan dadadosaken beteng tinanggulanging praja negari Ngamarta sumambung biswanira ananging biswanipun manengah Pandhawa nenggih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka sadurung Madukara ya Raden Kumbang Ali-ali ya Raden Setya Margana dasar Yusatra bagus tanpa cacat pengawatir Togaya Teja kasinungan gelar lalananging jagat lanjuring bawana sumewa ngersaning Sang Nata inggih ngraka Sang Prabu Puntadewa datan kantun kepisawanipun wragil Pandhawa Sang Raden Nakula Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen kaget Sang Nata Prabu Puntadewa dumpi mulat arawipun ingkang raka nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kadharaken dening nata ing Mandura Sang Prabu Baladewa nalika semanten dadi tindrem kawontenan madaning pasewakan para kawula samya samet sesanggeman mewah ganting masisiran jejel riyel rapet mupet pipit prasasa tatupan dengkul datan masela labet sakathing porsi banjawi ambrudang turun umbul-umbul kitrangan dalu yayi mondhe mangsa labuh payung megar mendhe jamur barat ing mangsa rendheng tumbah ngrangapul jati ngaraning mangsa katiga parandikal tidhem jinem madaning pasewakan negari Ngamarta nadan kuhudungan datan ora ingkang ubah samirana datan wonten ingkang lumampah kabiyar sumung swaraning pradangga mewah pangguli ing waranggana ndadosaken pratandha bilih Sang Nata arsa medhar sabda pangandika sigra murwani pangandikan datuku manggile wijining pangandika Sang Prabu Darma Kusuma ingkang dari kababaring lisan nalika semanten ugi sampun cemawis dedaharan ulu wektu negari ing Ngamarta ndadosaken kejet penggaling Sang Nata tutupi mulat arawipun nata Ndrawati Sang Prabu Kresna arsa ngurawipun alindra kalih kula wau
prasewakan busana maneka warna Pak Puspitengu Dyono Iwang Mansrah Sarwarokmo Ranggeng Manik Doro Narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring deca laliwaran sisiring dadet wimbo kekon ngomrek Beng ma ruto mondo saparan mangambar kumas Niwang Agung muga ngayung mana marang Prajanegara Ngamarta saizninipun. Nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sarawuh Paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten Prajanegari ing Ngamarta ingkang rayipun Darma Kusuma Makili
sak kadang-kadang mewah rayi-rayi kula para Pandhawa kula ngaturaken pudya pangastawa sartanipun ngaturaken kasugengan sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu Ndarawati jagat pangestu kala wayah para jagat inggih Yayi Prabu nun mangke Yayi Prabu Darma Kusuma yayaji angawi dhumateng pisuwanipun ingkang Raka Ndarawati dinten sakmenika wonten praja negari ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma asung pudya pangasta miwah pambagya raharja kepareng wilujeng pisuwanipun ingkang Raka Ndarawati boten manggalangan setunggal punawa anggen kula sowan wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma pudya pangastawa saking rayi-rayi paduka para Pandhawa ingkang paduka wakili dening Yayi Aji Darma Kusuma sampun ingkang Raka tampyang karo bombong raos sing penggalih mboten langkung ingkang Raka Ndarawati ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma miwah kadang-kadang kula adi-adi kula Pandhawa Yayi inggih Koko Prabu sampun kawula tampyang karya Cendaka Panglingga Murda mawana kabagyanipun gesang kadang-kadang paduka pun para Pandhawa anggen gesang wonten praja negari Ngamarta mboten langkung kasekecakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu wonten praja negari Ngamarta menika Koko Prabu iya Yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Raka Ndarawati dinten sakmenika wonten praja negari Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma mewah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka anyarengi dhumateng rawuhipun Koko Prabu Kresna ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken pambagya raharja saha kula ngaturaken kasugengan rawuh paduka miwah pudya pangastawa Koko Prabu Baladewa jagat pangestu kala wayah Bathara jagat Patendra Jaladewaku Yayi Prabu kawula niki kepareng paduka Yayi Prabu Darma Kusuma miji dhumateng pisuwanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmenika anggen kula sowan manggih karaharjan sartanipun boten manggalangan setunggal menapa anggen kula wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma boten langkung pudya pangasta sampun ingkang Raka tampyang karya bombong tiasipun ingkang Raka ing Mandura Yayi ingkang Raka ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Wangsa Yayi Prabu Yudhistira inggih Koko Prabu sampun kawula tampyang karya bombong tiasing penggalih kula boten langkung kaskecaken lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa iya Yayi sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmenika Yayi Prabu Darma Kusuma kula nuwun sewu Koko Prabu nuwun manggih sadangunipun paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten praja negari Ngamarta malah kepasang yuja katujuh ing dinten sakmenika negari Ngamarta nedheng awontenaken pasiwakan agung Koko Prabu Kresna mobil dipun keparengaken ingkang rayipun Darma Kusuma cumadhong dawuh wondene rawuh paduka sengkan-sengkan tanpa pepoyan menawi alih tutusan gandhe sak kembaran Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula kepareng cumadhong dawuh menggah wonten wigatos menapa wondene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten praja Ndatulaya negari Ngamarta Koko Prabu Kresna jagat pangestu ora jagat nuwun sewu Yayi kepareng dinten sakmangke ingkang Raka badhe matur sartanipun kula nyuwun priksa Naja ngandika sampun kesupen bilih 3 hari kapengker sing ngandika Yayi Prabu Darma Kusuma atur nawala lumantar patih Andakawana kapasrahaken kamaringaken dhumateng ingkang Raka ing Ndarawati surasaning nawala paduka Yayi Prabu Darma Kusuma animbali dhumateng pisuwanipun ingkang Raka ing Ndarawati supados kula sowan wonten praja ing Ngamarta nalika semantupi kula nyurasa suwasaning nawala enggal-enggalo kepengin kula gelak wancinipun kula enggal-enggalo tumuju wonten negari Ngamarta sak perjagong kan para Pandhawa maling sakmangke kula dumugi negari Ngamarta sampun lenggah Koko Prabu Baladewa wonten mriki nggih Yayi kula nuwun sewu sekawit kula mrika sowan wonten praja negari Ndarawati dumadan praja negari Ndarawati komplang mboten wonten ingkang ngrenggali tumuli kula sumusul wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma lan dilalahipun
Dumadakan Yayi Prabu Kresna lenggah wonten praja negaring Amarta. Kula saking mriku malah sisan bage kula badhe ngaturaken bab wiganti kula kaliyan Yayi Prabu Ndarawati. Satanipun ing sak mangke Sengandika Yayi Prabu Darmakusuma enggal enggal kula aturi paring dawuh dumateng kadang kula Ndarawati wonten wigatos menapa wondene. Sengandika Yayi Prabu Darmakusuma atur nawala dumateng Yayi Prabu Ndarawati. Jagat pangestu wara ayah Bathara jagat inggih Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Sangka saking kewajiban ingkang kula tampi ingkang kula ayahi kaliyan para Pandhawa wonten praja negari Ngamarta ngantos kula kesupen. Bilih dinten sak mangke 3 hari kapengker kula atur nawala dumateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu cekak aos kemawon. Gandeng kadang paduka pun para Pandhawa anggenipun lenggah wonten praja negari Ngamarta menika. Sinaosa sampun gadhahi negari piyambak nanging anggen kula sak kadang Pandhawa lenggah wonten praja negari Indraprasta menika nembe sak wetawis wekdal ateges dereng dangu anggen kula ambangun negari ing Ngamarta menika. Nanging elokipun kawontenan kula sak kadang Pandhawa sampun saged nyumurupi gelaring negari Ngamarta ingkang saestu endah mekaten. Jernyatanipun ing sak mangke para Pandhawa ngaraos bilih sinajanta kawontenanipun inggih dereng sae mekaten negari Ngamarta sampun saged dipun renggani dening para kawula. Mula saking menika Koko Prabu kadang paduka pun para Pandhawa badhe ngaturaken wujuding sesaji ngaturaken raos syukur ngunjuk ngersaning Gusti kang karya jagat sarana ngawontenaken saji Raja Suya Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sikra-sikra yen mermana gansa sikra ngraket nawang sesawa Nalendra pemarwa sing sangkatri gumuluk mangroma ing madya Purtukara reh kakiri-kiri nanggana magawe klarira wang-wang jagat pangestu warwayul jagat kula nuwun sewu Yayi Prabu. Kagyasutaning penggalih kula ingkang sepisan bilih kula midhanget bilih kadang kula para Pandhawa badhe ngunjukaken raos syukur wonten ngersanipun Gusti srana ngawontenaken saji Raja Suya. Nuwun sewu. Bilih dipun kemaringaken ingkang raka matur saji Raja Suya menika awrat srananipun lho Yayi. Katitik mboten saben-saben alindra ingkang saged ngawontenaken saji Raja Suya. Awit wonten ngalam padang menika nembe sepisan saji Raja Suya menika ngalampah. Inggih rikala duk nalika semanten alindra ing Purwacarita inggih Sang Prabu Sri Maha Punggung ingkang sampun kelampah nglampahi saji Raja Suya. Nanging elokipun kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngawontenaken saji Raja Suya kaget sotaning penggalipun ingkang Raka Ndarawati. Biyuh Yayi. Ingkang Raka nderek mangayu bagya ingkang sepisan. Nanging kula nuwun sewu, menapa ing sak mangke kula kinten menapa mboten badhe kawratan. Kadang-kadang kula para Pandhawa anggenipun ngawontenaken syarat saha saji Raja Suya mriku. Nuwun sewu Koko Prabu. Sampun kathah ingkang ngaturaken bilih Pandhawa menika satru ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Tartentu sak klimah pandonganipun para Pandhawa saha pambudidayanipun kadang-kadang kula para Pandhawa tartentu ing sak mangke boten badhe kawratan lan kula kinten ing sak mangke badhe kasil anggenipun ngawontenaken saji Raja Suya srana ngginakaken syarat sarana ingkang badhe paduka ngendikaken Koko Prabu. Yo Kresna kakangku, aja kuwatir yen mung babagan syarat sarana wae. Tak kira Werkudara ora bakal kabutan goleki sartane ngupati mewah budidaya syarat sarana sing bakal ngendikake. Marata Dyagi dawuhna paringa dawuh
Sarate apa wae lan ana pira nggone para Pandhawa bakal kanake Sajira Jasuya. Ya Werkudara ya. Nyai Prabu kula aturi amidhangetaken aturipun ing Rukandrawati. Sajira Jasuya menika ingkang sepisan syarat sarananipun inggih menika kedah dipun sekseni Brahmana cacah 7 ingkang sakmangke kedah ngidung kidungan mantram sakti. Kidungan mantram sakti rahayu. Nalika semanten Brahmana cacah 7 menika ugi kedah ngesakaken mertega suci kinarya syarat sarana ngawontenaken Sajira Jasuya. Inggih Kaka Prabu kula kinten kula mboten badhe kawratan madosi Brahmana ingkang cacah 7. Lajeng Kaka kalih Sajira Jasuya menika kedah ingkang badhe nglampahi Sajira Jasuya menika kalebet para Pandhawa miwah sedaya para kawula sak negari Ngamarta kedah angatoni utawi angedalaken wulu wektu sak praja negari Ngamarta pala kependhem pala kesimar pala gumantung mboten wonten ingkang cicer sedaya dipun dalaken kinarya syarat sarana Sajira Jasuya. Kula kinten bab menika ugi mboten badhe kawratan ingkang angka 3 Sajira Jasuya menika nalikanipun badhe dipun lumadehaken kedah dipun sekseni mboten saged kirang saking 700 nalindra ingkang darawuh nyekseni lumading Sajira Jasuya. Syukur bagi nalindra 700 menika langkung saking 100 cacahipun menika langkung sae Yayi. Tak kira ora bakal kabutan jeneng barep kakangmu. Goleki sartane ngaturi rawuh nalindra cacahe 1000. Mergo pancen kadangku ya barep kakangku iki sugih bondo bandu sugih bondo tegese sugih brana wijes sugih bandu kuwi ratu sing apabula raja. Ya Werkudara. Lajeng ingkang angka sekawan Yayi Prabu Sajira Jasuya menika kedah ngginakaken sesaji kurban ing sakmangke kinarya ganjering Sajira Jasuya. Kresna kakangku ngendika yen to Sajira Jasuya gunake saji kurban butuhake kebu sapi pira mengko tak jagali dipen bisa dienggo ganjel lumadine Sajira Jasuya. Werkudara apa Kresna kakangku saji kurban iki mau dudu kok wujuding sato kewan dudu kok wujuding kebu sapi kuwi babar pisan dudu nanging Sajira Jasuya iki mau wujuding manungsa ya wujuding kawandhaning nalindra ingkang kudu dibeleh di sirnakake watak angkara murkane kinarya ganjele Sajira Jasuya Yayi Prabu. Kakyatri sang kapirangu rinanggul kinembet kembet dosang retnaning bawana Werkudara apa barep kakangku ndak rasa yen to sesaji iki mau nggunakake saji kurban wujude menungsa di yen ngono luwih becik ora sasida nggone para Pandhawa ngadani Sajira Jasuya. Mengko dhisik nalindra sing dimestani dening jriteng kakangku kuwi dudu wujuding nalindra sing lumrah nanging tak kira nalindra kuwi mau pancen bener kudu disirnake mergo duweni watak angkara budi candala. Inggih Yayi kula nuwun sewu. Nalindra menika sanes kok nalindra limrah menika babar pisan sanes. Nanging nalindra menika kula pancen sampun nalindra ingkang boten patut gesang wonten ing alam Madyapada. Krana wengisipun nalindra menika kula wau. Nanging Kaka Prabu sami kemawon menawi sakmangke ngantos para Pandhawa kelampahan anggenipun ngawontenaken Sajira Jasuya. Nanging kanthi ancik-ancik marang kasangsaraning liyan kula mboten badhe lila legawa sartanipun ing sakmangke malah badhe ngembet dumateng para kawula negari Ngamarta menawi laku jantranipun boten sae tartemtu ing sakmangke boten badhe nuwuhaken bab ingkang prayoga dumateng para kawula sak negari Ngamarta. Barep kakangku aja ngeyel tak kira kowe tak pasrahi bae sing sepisan ya kuwi nyamaptake wulu wektu negara Ngamarta
sartane ngrawuhake brahmana cacah 7 sinambiyangan ri martega suci kang disahake kinarya syarat sarana saji raja suya babakan saji kurban pasrahno marang adimu Jodipati nanging mengko yen ana dosane pun kakang bakal kelepetan dudusane di wah aja kuwatir yen ana dosane mengko weruku dara sing nyandhak wis babakan prayoga iki bab perkara iki sing bagus saji raja suya kaleksanan ya wis dipun kakang mungkari manut pun kakang mungkari manut apa kang dadi ature Si Adi Werkudara Dimas Werkudara mangka hanggro susumbar mawalindra pemegonceng kumaluduk kundur kato dereng ngantos paripun kesamembal wacara kasaru nalika semanten samya tintri madane kawontenan masewaken negari Ngamarta datan wonten godhongan kungubah samro datan lumampah kaparsa kapireng alok ing para kawula kanca enek daya kae sapa kae katingal saking katebian rembyah galiah kados bareng kanthi nanggap anggih praptanipun Nalendra saking tlatah Sabang kaya kagiat nata ing Ngamarta Pikir. Aku jaluk dalane. Ya ngono. Minggiro. Kowe minggiro, he. Liyane sapa iki? Woi. Oh. Belum. Hei. Iki geremana padang. Ratu rek gelem sopan. Rombok marosing sang katriga mulung mangrombak ing wadya Kurtakura rek kiri oh Baladewa iki yo kene pun Kakang Dewa ora mangerteni di merga iki mau sekawit sajak ana ratu ingkang sowan ning Datulaya nanging lha kok karo Kanjeng Koko Prabu Baladewa kok malah diseret metu monggo durung ngasih ratu iki mau munjuk atur pangandikan kelawan kersanipun Kakang Dara ana dawuh apa Kresna kakangku Koko Prabu Baladewa nyeret karo ratu kae wis bener. Wah, wis bener piye? Mergo aja ngasih ratu kae mau mlebu ning Datulaya Prajanegara Ngamarta. Ya senajan pun Kakang mangerteni sing dadi sabab Koko Prabu nggeret kelawan ratu kae mau nglarak lawan Nalendra kae mau mergo pancen ratu kae mung nggone sowan ning Prajanegara Ngamarta ora duweni Subasita. Coba to ana sowan ratu kok petentang-petenteng kaya ngono mongko katoke suwek. Wah, saka kene yo ketok ana kathok sowan ratu agung kok kathoke suwek kaya ngono kae. Ora wangun babar blas. Mula kang saka kuwi kok Prabu Baladewa ngrasa wirang ning atase Yayi Prabu Ngamarta kuwi. Nalendra Agung lah kok teko sowan ratu kok sageleme dhewe kaya ngono nanging udu bab kuwi sing dadekake tentreme kanan Prajanegara Ngamarta. Nanging opo? Nanging mangerti ratu kae mau sakyekti utusane Nalendra ing sak mengko bakal dadakake saji kurban
lumadine Sajiraja ana ing Prajanegara Ngamarta iki Dimas Werkudara. Kagatri sang kapirang urinanggul kinempet-kempet dosang retnaning bawana. Wah, ora ngira babar pisan jebul ratu wae mau utusane Nalindra sing samangka bakal dadi kanjeng Sajiraja Suyung minangka saji korban. Lajeng sinten Nalindra menika Koko Prabu Yayi? Ingkang nembe kemawon sowan wonten Prajanegari Ngamarta menika kala wau menawi mboten lepat, menawi mboten lepat lho. Menawi mboten klentu lho. Ing nembe kemawon sowan menika menawi mboten klentu menika kala wau Prabu Dimbaka. Awit kula nuwun sewu Prabu Dimbaka menika nggadahi tunggal, nggadahi kadang werda inggih menika pun Prabu Hamsa. Hamsa kaliyan Dimbaka menika Nalindra kembar, ratu loro raga siji. Mekaten Koko Prabu inggih. Lajeng Nalindra kenging utus dumateng Prabu Hamsa miwah Dimbaka menika sinten ingkang ngutus dumateng pun Prabu Hamsa kaliyan Dimbaka menika utawi sak mangke badhe dipun dadosaken ganjel saji korban Sajiraja Sya menika mboten saring sawi amung Nalindra ing Giribajra inggih menika pun Prabu Jarasandha Yayi. Prabu Jarasandha inggih Dara apa pun kakang tau krungu critane kalamun to Prabu Jarasandha kuwi ratu sing kejem. Pun kakang tau krungu critane yen to wong tuwane dhewe, wong atuwane dhewe dipateni dipulasara karo Prabu Jarasandha. Kula kang saka kuwi Prabu Jarasandha kuwi ora patut urip ning alam padhang ning atase wong tuwane dhewe dipateni kaya ngono. Apa meneh Liandrayan ora wuru ngomong-ngomong bakal dadi dadaning Masulayan. Yayi Prabu kula nuwun sewu. Ing samangke Prabu Dimbaka anggenipun rawuh wonten Prajanegari Ngamarta menika namung badhe ngrangket dumateng Nalindra ing Ngamarta. Nuwun sewu Koko Prabu, menawi ngaten kula badhe dipun rangket dening Prabu Hamsa inggih. Awit dinten sakmenika ugi Prabu Jarasandha menika nembe ngawontenaken inggih menika Saji Rudra. Ingkang badhe dipun kunjaken wonten dewaning Angkara inggih menika Sang Hyang Rudra. Srana mbekakak ratus-atus. Lah kamangka wekdal punika sampun wonten Nalindra cacahipun 97 ateges kirang 3 malih Nalindra kinarya ganeping bekakak anggenipun Prabu Jarasandha ngawontenaken Saji Rudra. Apa ya pantes ratu kaya ngono kuwi urip ning alam padhang. Ning atase nggone kepengin mukti wae kudu ancik marang kasangsarane Nalindra sing ora duweni dosa apa-apa karo dheweke. Kula kang saka kuwi Yayi. Werkudara apa dene Arjuna ya wektu dina iki tak dherekake tumuju ning negara Giribajra ya negara ing Magadha bedah negarane Prabu Jarasandha sisan baging ngrangket kelawan Nalindra Giribajra ya kuwi Prabu Jarasandha. Ya wis aku mung kari manut inggih Koko Prabu ing sak mangke nderekaken tindak paduka Kanjeng Koko Prabu apa dene Dimas Werkudara. Ya barep kanggo ya. Nanging langkung rumiyin Koko Prabu kula badhe utusan dumateng pun kadang kula pun panengah. Iya Yayi kula sumanggaken Arjuna wonten paring adhawuh Koko Prabu. Gandeng kaya wis purna jejiban negara Ngamarta wektu dina iki marata diake bubarna kang padha sibuk jeneng ingsun badhe nedya kundra ngedaton Dimas. Inggih non ngestaken dawuh Koko Prabu kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas kadangipun Kakang Arjuna purna gantine mananggilan arsa sang nutu kundura ngedaton jog saking dampar cana kinapit gambaran gandeng kandharaken sanjaring para banjedi manggung katanggung Jawa paloro iku samya ngambil upacara keprabon kawisan tindanyo sang Sri Narayana lamun katon saking pandura gumebyar candare kadya sang Hyang Surya.